Lumayan lah sama ini. Sekalian tambah sih. Setelah tambah nek kayak pakan terlalu soal seminggu ini. Balik sih. Waduh, mata nih sekarang mang isok ini kan tarik kan tolak seperti kenter bisa jadi keren nggak makan opo kan oleh tinggal ancam ini citra beremang mending ya, mending tenan ya. Wah, bubune mulus. Udah ini rasanya kayak ngopo lek ngene. Merusuh. woi nyapa woi woi Menengok. woi nyapa woi opo Datuk menengok kowe. Kaldron. wow Iya. Rasanya kayak apa ya? Kayak ngono. gas yuk Ayo, ayo ayo. ya Tok tai kapok nek tarik itu menengok. tok rai ngono sapa wae cok mari cok cendala Ya weh lo landemu ra iso meneng nyinteng wong adu soe omong konangan ini iki akhire. lah piye kadung ngomong ah kok mesti balene nang piye mari ngene ngalih dong wonge Yo wegah wis konangan yo. Tinggal ngedak sih. Konangan ini iki. Lha tekan ndi to? Aku marin juga suket
Arep tak gepangan terwelu. Lah kok petukan sekak nang kali ngono aku ditowabrak. Suketku cemplung kali ngono. Kakek gendeng aku mau ya ngono ditegori blumbang. Wah iya ayo digoleki piye cah iki. Menawa petuk dincem-cem ning jero blumbang. Ayo. Ayo. Dianggang-anggang kok. Ya wis. Lah kae lho bocah e. Oh iya kita sini. Marane. Ayo. Jan blumbang. Lah iki bocah. Ayo dikerjain kan ayo. Ayo. Diukur ning blumbang. Ayo ora apa-apa. Angkat ayo. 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 Yuk, yuk, yuk.